Wifi-ne anyar coy. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik karo aku ning channel wong desa sak muni-muni sak montrot-montrote dijukuk sing manfaate ae, lek gak manfaate gak usah dijukuk. Dadi cuma delok aku tok ae. Dadi iki nek seminggu lebih aku gak tau upload YouTube, gak tau upload video, wis gak aktif lah. Mbuh hilang ning ndi minggat. Dan ternyata aku yuk ora minggat rek. Aku ki ndek omah ketap-ketip dhewe. Lah berhubung aku saiki wis pindah ning mburi, dadi aku jarang ning omah ngarep. Terus ning omah ngarep ki yo sak perlune ae ning omah ibuku. Paling yo omong-omongan, terus ngewangi nyapu pawone, terus pone yo. Dadi aku kerep ning omah mburi. Terus yo HP-ne mung sitok sing tak isi paketan, HP-ne bojoku tok. Dadeke aku gak HP-an, HP sitok di-share dadi wong loro. Betapa menyedihkan kita ya. Semoga kalian banyak rezeki, saya juga banyak rezeki. Lah saiki aku ngevideo karo arepe pamer. Pamer. Ora guys, ora pamer. Aku tek arepe ngomong. Wis saiki wis aku balik neh ya to, suarane cempreng gemlontang basa Jawane. Wis dadeke diingi kuwi aku dipasang nih wifi karo bojoku. Endi bojoku gak enek. Dekne rung balik nyambut gawe, dadeke mulai bengi iki sampai sesuk mugalah seger waras sehat walafiat dadi tetep iso nggawe YouTube. Dadekne aku dipasang nih wifi ning Banyuwangi kene, ning daerah kidul kene kuwi masange tok 250. Kena yo mek sekitar omah, wifi duduk wifi sing anten tek juta-jutaan kae gak. Wifi sing kira-kira gedene sakmene iki lho. Lah entek sing kira-kira entek sakmono kuwi mau gedene. Dadeke wis penak wis apaan yo lancar. Facebook yo lancar, YouTube yo lancar. Alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatillah. Terus iki ya anak perubahan ning wajahku ki yo garek bekas to. Alhamdulillah. Jan, mosok aku angger video jan gak pede lek video rada dawa. Dadeke jerawate ben gak ketok. Gak dadi wong iki kudune apa enake disyukuri nek karo Gusti Pangeran. Diwai elek ya alhamdulillah, sing penting urip. Diwai ayu ya syukur alhamdulillah. Sing penting urip, ambekane ora mandek. Lek ambekane mandek, ayu elek mau gak guna. Bakal dadi jenazah. Jare wong-wong ngono kae. Kita adalah calon-calon seorang jenazah. Lagi nyapa kok aku dadi ceramah, yus gak apa-apa rek. Barek apa lho? Intine iki mau wis opening. Opening kok buka warung ae. Gak buka warung. Wis pokoke aku suweneng banget saya. Suarane apa kae? Suweneng banget wis saya lop-lopiu lah karo suamiku. Dadeke mergo nyambut gawe kuwi mau duwike yo gak mung wifi lur. Dadeke omah kan yo lagi dipelur kae durung dicet. Ki yo terus ki delungan Sriyaya dadeke nabung. Lah rencanane kuwi bulan sesuk kuwi aku mbek bojoku arep digekne dapur cantik. Mbah mau dadine cantik apa ora, sing penting omahe karo dapur iku mau dhewe-dhewe. Lek saiki kan omahe karo dapur sik dadi siji. Dadi sik urung pati rapi lah. Sik urung pati rapi, terus ulan ngarep arepe dirapeni. Terus yes mugalah lancar lah dengane dina-dina mek mugalah lancar seger waras selamat sehat walafiat wis ngono tok gak nek liya-liyane. Wis ngono ae sing aku mau ngomong ya sing urung mangan, sing urung ngombe aja lali. Biasa aku pembukaan mesti muni ngono. Lah iki wis berhubung sangke bungae sangke senenge aku lali guru ngilikne pemirsa, mas-mas, mbak-mbak. Sing urung mangan, sing urung ngombe ben saya los.
Ya, sekonae. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.